Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin an-nur zati wa sirri sari bi syairil asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Hadratul kiram, para alim ulama, para sepuh bini sepuh ingkang tansah kawula hormati, para gus, para santri ingkang rawuh, para tamu undangan yang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dalem dalu menika kula panjenengan saged muwajahah ing dalem menika majelis dalam rangka rutinan majelis sholawat, ngaji dan sholawat utawi ngasuh tanpa kurang suatu apapun dengan keadaan sehat. Biqouli alhamdulillahirabbil alamin. Kedua kalinya sholawat serta salam mudah-mudahan tetap tercurahkan kehadiran junjungan kita, junjungan Nabi kita, Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan syafaatnya di hari kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, langsung saja rutinan pengawasan menika kita mulai. Menika ndugi ngebabaken bab an-niyatul hasanah, ngoten nggih. Monggo tawasul rumiyin hadiah Fatihah dumateng guru kula lan guru panjenengan hatta Sayyidina Rasul kalian muallif hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-musannif hadzal kitab wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid dharain amin. An-niyatul hasanah utawi bab kang jelasaken niat kang bagus. Menika wonten kalih hadis ing dalam keterangan niat ingkang bagus menika. An Alqamata bin Waqqasin, den riwayataken saking Alqamah bin Waqqas Al-Laisi kang bangsa Lais, radhiyallahu muga-muga ridani sapa Allah anhu marang Alqamah. Yaqulu dawuh sapa Alqamah, sami'tu krungu sapa ingsun Umar bin Khattab ing sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Alal mimbar ing atas mimbar kola dawuh sapa Umar bin Khattab, sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu dawuh sapa Rasul, innamal a'malu aing pestine utaya amal iku binniyati kelawan niat. Wa innamal likulli imri'in dan aing pestine keduwene saben-saben awa-awaan ma ing barang nawa kang niat sapa imri'in. Paman mongko utai sapane wong kanat ana apa hijratuhu hijrah iman ila dunya marang dunya yusibu mongko den kenari sapa man ha ing dunya au ilam raatin utawa marang wong wadon yang kihu nikah sapa man ha ing mar'ah fa hijratuhu mongko utawi hijrah man iku ilama maring barang hajar kang hijrah sapa man ilahi marang man. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Hadis menika njelasaken dahipun sahabat Alqamah Al-Lais menika
ngendika ngrungu keterangan dugi sahabat Umar bin Khattab ing atase mimbar. Umar bin Khattab ngriwayatake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dawuh sami tu Rasulullah sampun midhanget dugi keterangan dugi Rasulullah bahwasanya semua amal itu tergantung dari niatnya. Wa innamal likulli imri'in manawa, dan apa yang didapatkan oleh orang yang melakukan amal itu sesuai dengan niatnya. Jadi kualitas sebuah amal itu, amal kula panjenengan sedanten niku nilai bobot yang dinilai oleh Allah yang pertama adalah niat kita. Bagaimana kualitas niat kita betul-betul menghadap kepada Allah lillahi ta'ala. Dados niat niku penting. Kula panjenengan obah sak obah niku cara niku ngamal ing dalam donya niki dipun nilai, dipun catet kalian Gusti Allah dados amal ingkang pripun tumiba amal ingkang taat utawi maksiat. Amargi menungso niku obah sak obah lek mboten tumiba taat nggih tumiba maksiat. Lek ora maksiat nggih taat. Sing jurusane namung kalih lek mboten jannah nggih nar lan swaliipun. Obah, sak ambekan, sak kedete napa jantung kula panjenengan niki lek mboten tumiba taat nggih tumiba maksiat. Lah menika dipun terangaken kualitas dari amal yang kita lakukan itu ing dalam hadis menika. Yang pertama yang menentukan adalah niat kita. Niat kula panjenengan. Hadir ing dalam menika majelis ngaji lan selawat menika niate wau napa? Niate wau napa? Dugi dalem ketika masuk ing dalam majelis menika niate napa? Leleke niat mek gur golek kopi, lah berarti angsale nggih niku angsalipun kok kopi. Ning lek niatipun thalabul ilmi, niatipun napa jenenge nglampahi perintah selawat marang Kanjeng Rasul, lah menika dados kopi ya oleh, catatan ingkang sae ingkang saged dipun tuprih ing dalam akhirat mengke nggih angsal. Enek neh sing nom-nomani niat ben ndang oleh jodoh, lah sesuai dengan kualitas niatnya. Faman kana hijratu ila dunya yusibuha. Kalau kemudian niat orang tersebut itu adalah untuk urusan dunia saja, ketika kemudian melakukan amal semua aktivitas yang ada di setiap hari dalam kehidupan kita itu untuk dunia saja, ya itu yang dia dapatkan. Amal yang dicatat oleh Allah itu ya berarti itu yang dia dapatkan, bukan amal akhirat. Lha kowe lalike tumiba marang perkara sing hukume oleh ya kuwi oleh. Lek tumiba niate kuwi elek mari ngono dilakoni niku pripun? Lah mungkin wonten keterangan ing dalam hadis ingkang ngandhapipun. Au ilam ra'atin yang kiuha wa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Di sini dikatakan kalau niatnya dia itu hijrah itu adalah untuk perempuan yang kemudian dia nikahi, maka itulah yang dia dapatkan. Ruang riwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Jadi kalau kemudian kita telaah ing dalam keterangan hadis menika dugi mukadimah ingkang awal wau wonten keterangan ad-dunya mazra'atul akhirah. Terus dunia ini sebenarnya adalah ladang nanti di dalam alam keabadian kita. Yang menentukan nanti kita itu abadi di surganya Allah
di dalam naungan atau apa namanya mendapatkan syafaat Rasulullah, hidup bertetangga dengan orang-orang soleh selamanya, dan atau sebaliknya. Dan apa yang kita lakukan ini nanti ya, menjadi sebuah apa namanya kebiasaan. Lalu kebiasaan ini kusai itu akan menentukan hasil yang dia dapatkan dalam proses selanjutnya dalam kehidupan. Sebagian guru kula nate yukani keterangan ngeten. Donya niku urip, hidup kita di dunia ini sebenarnya dalam rangka latihan. Ini keterangan versi tasawufnya. Di dalam dunia ini kehidupan sehari-hari untuk kemudian kita membiasakan diri tentang kebaikan, membiasakan diri taat kepada Allah dan atau maksiat kepada Allah. Ini adalah sebagai latihan. Latihan itu tentunya ada ujiannya untuk menghadapi ujian. Jadi dipun iktibaraken tiyang ingkang sekolah ngoten niku. Lek wis bendino pelajaran itu untuk latihan-latihan yang kemudian kula panjenengan lakoni. Jadi setiap hari amal kita yaumiyah ini dalam rangka latihan. Nanti lek zaman biyen wonten istilah eptanas lek bocah SD. Lah, kemudian ada ujian nanti. Apa yang kemudian dia pelajari setiap hari itu nanti hasil akhirnya itu akan kualitasnya akan ditentukan ketika ujian menghadapi ujian. Semanten ugi iktibar kehidupan perjalanan kita nanti dari alam ini berpindah alam barzah dan seterusnya. Demikian juga. Jadi kebiasaan yang kita lakukan itu menentukan nanti ketika kita itu meninggalkan dunia ini, kalau tidak husnul khotimah ya su'ul khotimah. Tergantung kebiasaan itu. Dan ini diawali dari niat itu tadi, membiasakan diri untuk selalu menanam niat baik. Menanam niat baik. Bahkan kalau kemudian kita lihat, kita telaah dari teorinya dari filsafatnya Imam Ghazali. Beliau pernah memberikan keterangan bahwasanya sebelum sebuah amal itu termaterialkan di alam nyata, itu yang dilakukan oleh manusia itu wonten perjalananipun dari perpindahan dari alam satu ke alam lain sampai ke alam nyata ini kita lakukan sebagai amal. Secara singkat keterangannya adalah yang pertama itu adalah mahadrofitih, sesuatu yang hadir di dalam hati. Ini sudah wujud. Jadi ning ati iku muncul maktek apa, pengen apa, sir apa, kerentek sing paling halus. Nah ini berarti sesuatu yang sudah wujud dan ada di alamnya. Mulane niku kenging hisab. Jadi sesuatu yang masih kerentek, urung sampai niat, jek kerentek itu kemudian menentukan nanti niatnya bagaimana. Kemudian yang kedua masuk yang disebut sebagai hudusun nafsi. Mahadrofitih ini kemudian hudusun nafsi, omongane awak, omongane apa namanya batiniah kita. Setelah itu hadir, misalkan itu berupa sebuah kebaikan, kemudian menjadi bisikan yang baik, kemudian menjadi khotor, jadi khotor itu kerentek, mari ngono menjadi mahadrofitih ini, kemudian khotor, kemudian azam, kemudian baru nih niat.
lahir di alam nih niat. Jadi wis mantep, aku pengen lakoni ini. Kalau kemudian itu adalah kebaikan, maka yang kita dapatkan adalah kebaikan. Dan sebaliknya, kalau itu adalah sesuatu yang tidak baik, maka berpotensi amal kita akan menjadi amal yang bukan lagi taat tapi maksiat. Nah, kemudian keterangan niku wau akhirnya pun apa yang kita lakukan setiap hari ini nanti akan diuji. Nanti kita mampu ndak ketika kita meninggalkan alam ini mengucapkan kalimat tauhid, tetap mentauhidkan Allah, atau sebaliknya. Ketika kemudian ruh ini keluar dari tubuh kita, kula panjenengan saged sadar la ilaha illallah napa malah sadar liyane kelingan pacare cilik ya ta enek sing kelingan utange sing gede-gede, enek sing kelingan bondo donyane dan lain sebagainya. Nah, ini yang kemudian menjadi sebuah kualitas kategori kula niku mengke kula panjenengan mengke husnul khotimah utawi suul khotimah. Mugi-mugi kula panjenengan mengke kalih Allah dipun dadosaken husnul khotimah. Kuat saged nglampahi dados husnul khotimah. Kemudian kita berpindah nanti di alam barzah. Di sana kalau ndak kita itu mendapatkan nikmat juga atau mendapatkan siksa. Selanjutnya kita berpindah nanti ke alam berikutnya. Nanti di yaumul hisab, timbangan amal baik kita kalau ndak banyak baiknya ya banyak buruknya. Catatan amal kita diberikan dari arah kanan kita atau dari arah kiri kita. Sampai kemudian perjalanan kehidupan kita kelak berpindah ke mahsyar. Al-yauma la dilla illa dilluh, dimana diceritakan pada alam itu kita semuanya itu dalam keadaan wis hampa panas ra karu-karuan, panase banget, tidak ada yang dapat menaungi panase sing ra karu-karuan itu kecuali pepayunge Gusti Allah. Lah pada waktu itu lha kan cara ujian itu bertahap ini tadi. Ning donya iki latihanipun diawali ndugi biasane niat ingkang sae. Sholawat gitu. Biasane mau sholawat. Meneng-meneng maca sholawat. Lambene kesel maca sholawat, atine maca sholawat. Macul atine karo maca sholawat. Ngedoli wong tuku panggah karo sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados niku pembiasaan ngeten niku yang kemudian harapannya adalah dengan tuntunan ini kita semuanya nanti akan betul-betul bisa kembali menghadap Allah dengan selamat, bertemu dengan kasih kita Rasulullah SAW. Kemudian perjalanan itu sampai kepada Shiratal Mustaqim. Kalau enggak kemudian kita itu lolos Shiratal Mustaqim, ya jatuh masuk neraka. Jadi perjalanan gambaran perjalanan nanti kehidupan kita sampai ke alam abadi. Dan yang menentukan itu adalah kehidupan kita di dunia ini. Bagaimana pembiasaan kita? Jadi biasane napa wau? Biasane niat ingkang sae. Hadis nomor kali An Ibnu Abbasin, dan riwayatan saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan riwayatan saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fima ing dalem barang yarwi ngriwatake an rabbihi saking pangerane Kanjeng Nabi Muhammad azza wa jalla. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad, qala dawuh sapa Allah. Innallaha sak temene Allah iku kataba nulis sapa Allah al katabal hasanati. Iku katabal hasanati nulis sapa Allah ing bira-bira kebagusan. Wa sayyiati lan kealanan. Summa bayyana nuli mertelake utawa nduduhne sapa Allah zalika ing mengkono-mengkono hasanat was sayyi'ah. Faman mongko utawi sapane wong iku hamman nejo sapa man bi hasanatin kelawan kebagusan falam ya'mal mongko ora amal sapa man ha ing hasanah kataba mongko nulis ha ing hasanah sapa Allah lahu marang man indahu ing dalem ngersane Allah hasanatan ing kebagusan kamilatan kang sampurna. Fa in huwa mongko ing yen ta utawi man iku hamman aja sapa man biha kelawan hasanah fa amila mongko amal sapa man ha ing hasanah kataba mongko nulis ha ing hasanah sapa Allah lahu keduwene man indahu ing dalem ngersane Allah asyra hasanatin ing 10 bira-bira kebagusan ila sab'i mi'atin tumuka marang 700 ila sab'i mi'ati dikfin tumuka marang 700 tikelan ila adafin marang bira-bira tikelan kasiratin kang akeh waman lan utai sapane wong kunejo iku hamman nejo sapa man bisayiatin kelawan keolonan falam yakmal mongko ora amal sapa man ha ing sayyi'ah kataba mongko nulis ha ing sayyi'ah sapa Allah lahu marang man indahu ing dalem ngersane Allah hasanatan ing kebagusan kamilatan kang sampurna. Fa in huwa mongko ing yen ta utahe man iku hamman nejo sapa man biha kelawan sayyi'ah fa'amila mongko amal sapa man ha ing sayyi'ah kataba mongko nulis sapa man ha ing sayyi'ah ngapunten fa'amila mongko amal sapa man ha ing sayyi'ah kataba mongko nulis ha ing sayyi'ah fa'ile ten wingking sapa Allah lahu marang man sayyi'atan kelawan kebagus sayyi'atan kelawan kealanan wahidatan kang siji rawang riwayatake hadis sapa Bukhari Imam Bukhari. Hadis ingkang kalih menika den riwayataken saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Duki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwi den riwayataken saking Gusti Allah azza wa jalla qala. Dawuh sapa Gusti Allah den riwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad. Innallaha katabal hasanati wasayyi'at. Sesungguhnya Allah itu menulis kebaikan, menulis semua amal kebaikan dan keburukan seorang. Summa bayyana dzalika. Kemudian akan menunjukkan kepada orang tersebut semua amal perbuatan yang pernah dia lakukan. Entah itu kebaikan dan keburukan. Dituduhne kabeh benjing niku. Jadi kira-kira cara mekur akal kan, kaya mekur akal. Walaupun tidak lebih canggih tentunya. Diputer nih, jadi ada rekaman CCTV mari ngono hasil rekaman itu dituduhno iki lho delok amal ret lagu. Iku lihat jelas kalau kemudian mungkin dulu belum ada CCTV orang itu piye yo cuma meyakini saja. Tapi nanti pasti lebih canggih dari itu. Dan kita akan diperlihatkan semua amal yang kita lakukan di dunia ini. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabahallahu lahu indahu hasanatan kamilah. Dan barang siapa yang kemudian menyengaja dengan kebaikan, jadi pengen ngelakoni baik, pengen ngelakoni api, falam ya'malha katabahallahu lahu indahu hasanatan kamilah. Jadi kepengen api, misalnya aku lalike dodolaku ki payu akeh. Aku pengen badiku sing 20% tak sedekahne ning masjid misalnya, tak jarihane ten masjid.
Lan jilalah bae wis duwe kepengin ngoten. Jilalah tibake bar dagangane entek ora sida pengen. Niate wau pun saya semangat dodolan semangat mergane niku wau pengen oleh akeh batine akeh engko mari ngono tak jikuk sak butuhku punjule misale tak wehne tak manfaatne kangge tiang lintu kalian masjid. Lah ternyata jilalah butuhe akeh wasan. Akhirnya rasido. Nah, keinginan kebaikan semacam ini dawuhipun Gusti Allah kata bahallahu lahu indahu hasanatan kamilah, dicatat sebagai satu amal perbuatan yang baik yang sempurna. Mek bondo niat apik ora sida dilakoni. Jadi boleh niat apik masih nggak kelakon niku dipun tulis dados amal setunggal ingkang sae ing dalem ngersane Gusti Allah. Dan ini lihat dionceki kula panjenengan murah men Gusti Allah. Polane wonten lek model tiang tasawuf model kuno model Jawa niku wonten sing wiritane Allah sugih Allah gampang alhamdulillahirabbil alamin. Allah sugih Gusti Allah iki sugih kabeh saisine sing gawe Gusti Allah ya toh diwehne marang menungso. Gusti Allah mboten butuh. Wong kabeh kitane Gusti Allah. Ning kula panjenengan niku sakjane cara dingen-ngen iki arepe njaluk iku koyoke wis duwe nikmat iso lair ning alam donya niku wis nikmat sing ora karuan. Bayangkan bahwa pada waktu proses penciptaan kula panjenengan sedaya, ya kan? Sebelum kita lahir di alam dunia ini, oleh Allah kita ternyata itu diciptakan itu bukan hanya sendiri, banyak teman-teman kita, sperma yang ratusan sampai jutaan, ya kan? Dulure awake dhewe. Karena kemudian kula panjenengan itu ditakdir karo Gusti Allah jadi juara gitu. Jadi semuanya ini adalah mental juara dan fitrahnya adalah pemimpin. Mulane wonten keterangan tentang kepemimpinan itu. Kita semuanya adalah pemimpin yang kemudian nanti oleh Allah dimintai pertanggungjawabannya. Dari sekian ribu sekian juta dulure awake dhewe sing urip mek gur sitok. Liyane nanti innalillahi niki nikmat sing luar biasa. Sampai kula wonten cerita ngeten. Dulu niku pada waktu wonten pengaosan Habib Lutfi Nduki Pekalongan. Ten Al-Hikmah Langkapan nggih. Nika wonten ingkang nderekaken ingkang paring asma Syekh Ireng. Kula nate sowan. Polane niku gurune para sepuh teng mriki kula nyempataken sowan teng Syekh Ireng. Kula matur Mbah kula mbok nyuwun diparingi ijazah ndonga ana apa jenenge amalan napa ta napa. Damel kenang-kenangan kersane kula niku tambah sae sing wis bejate kaya ngene ya pengen dadi wong apik. Ora ketang mek ngamalne. Oh, bismillah apa selawat niku kula matur ngoten. Daipun apa? Pun kewaca awakmu kuwi lahir dadi wong iki berarti kabeh penjalukmu wis diijabah karo Gusti Allah. Njaluk apa neh? Wis ora dongamu wis diwehne karo Gusti. Hakikate kan kula ngen-ngen. Kula niku bingung awale niku. Wis ora usah. Ngaten, ora usah tak weki karepe beliau niku. Tapi kula ngen-ngen mari dingonokne niku wis lahir berarti ya wis kina bulan kajate kabeh.
Kula ngengen dugi cerita sing perjalanan kehidupan di awal penciptaan manusia niki wau, apa namanya, dari dimensi rahimnya ibu kula panjenengan. Lah niku anjen pun untung sangat kula panjenengan. Saged iso lahir, iso ngrasakne legi, iso ngrasakne asin dan lain sebagainya. Lah dulure awake dhewe ora tau weruh rasane asin, legi dan lain sebagainya. Itu nikmat yang luar biasa. Yang mungkin kalau kemudian digawe hitung-hitungan niku ditebus kelawan taat sak umure kula panjenengan misale kelar ngenyangi niku nggih mboten puk. Saking moho murai Gusti Allah. Alhamdulillah. Dados contohnya niki wau. Niat sae mboten kelar ngenyangi karo Gusti Allah didadosaken nggadah amal sae. Fa in huwa hamma biha fa'amilaha kataballahu lahu indahu asro hasanatin ila sab'i mi'ati dhifin ila atafin kasirah. Apabila kita memiliki niat keinginan untuk kebaikan, kemudian kita mampu, kita bisa karo Gusti Allah dikersakaken saged ngamalaken kalian Gusti Allah dipun catet dados 10 kebaikan yang kita lakukan. Jadi nilai kualitas amal kita itu dalam ngersane Gusti Allah ditulis 10 kebaikan dan dilipat gandakan bahkan sampai 700 atau berkali-kali lipat. Allahu Akbar. Jadi mek ngenyangi solawatan ngene iki ora mek sak solawatan. Lek mang niate tepat. Dados amal yang berkali lipat ingkang dipun catet kalian Gusti Allah dados amal ingkang sae. Mugi-mugi kelawan rutinan selawatan menika ajeg istiqomah kula panjenengan melaksanakan selawat menika kula panjenengan dipun catet sebagai umat yang nanti mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Amin amin ya rabbal alamin. Menjadi umat yang betul-betul bisa mengikuti Rasulnya. Jadi apa namanya, kita bisa meniru, kita bisa melaksanakan sunnah-sunnah yang kemudian dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Hatta kula panjenengan niku pantes dipun tresnani kalian Gusti Allah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Lek kula panjenengan, lek sampeyan niku nyatakne tresno marang Gusti Allah, cinta kepada Allah sebagai apa namanya, Allah itu kemudian berikan rahmat yang luar biasa dalam kehidupan kita, kemudian kita menyatakan cinta kita kepada Allah, maka fattabi'uni dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW, ikutilah aku, apa yang saya lakukan, apa yang saya amalkan, ikutilah, maka yuhibbukumullah. Mek niku rumusé ngetut mbureni Kanjeng Rasul. Ben piye ben kula panjenengan dipun tresnani kalian Gusti Allah. Latihane liwat niat ingkang sae. Obah niat saya, obah niat saya. Wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha katabahallahu lahu indahu hasanatan kamilah. Apabila seorang itu memiliki kesengajaan untuk melakukan keburukan, tapi dia itu tidak mengamalkannya, ora sida nglakoni, misale
beh ngene iki ra duwe dhuwit aku tak kuwi nek kotak masjid kuwi duwike kok rada munggah titik. Mari ngono, weh ora sida ae. Ora sida dijiko. Maka keinginan niat yang tidak baik ini enggak jadi kita lakukan, tidak jadi kita amalkan, maka oleh Allah dicatat sebagai sebuah amal kebaikan. Jadi cara transaksi ngono sakjane sing diuntungne kula panjenengan. Kawulane niku diuntungne gak karu-karuan. Ora iso ngejoli. Saking sugihe Gusti Allah, saking murahe Gusti Allah. Cara wong Jawa saking gampange Gusti Allah. Fa in huwa hamma biha fa amilaha katabahu Allahu lahu sayyi'atan wahidatan. Kalau kemudian niat atau kesengajaan yang buruk itu tadi jadi kita lakukan, sido ditutup duit Iwan. Ibaratnya ngoten. Maka oleh Allah kula panjenengan hanya dicatat satu perbuatan buruk, tidak dikali lipatkan. Pun paham ya? Terus niat saya niku penting, untungnya kata untuk tadi untuk kemudian kita menggapai ridha Allah, menggapai cintanya Allah. Dan niat baik semuanya itu kita juga harus ingat. Dengan amal-amal semuanya itu kita mengingat bahwasanya kita sebagai manusia ini diciptakan oleh Allah. Allah memiliki tujuan. Jadi kudu sinkron, kudu ngerti, kudu mawas diri. Kawula iki marang Gusti Allah pripun kula niki diciptakane Gusti Allah, apa sih tujuane? Dipun dawuhaken wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kula panjenengan niku menungso tadi. Wa ma khalaqtul jinna. Saya tidak menciptakan jin dan manusia itu kecuali hanya untuk satu tujuan, beribadah kepada Allah. Jadi tujuannya mung menungso karo jin mung nglakoni taat marang Gusti Allah. Lah ternyata lek dioncei ternyata pondasinya adalah di dalam niat niku wau. Mimba'dil arifin wonten ingkang nafsiraken illa liya'budun ay liya'rifun. Tujuannya apa? Ben kenal marang Gusti Allah. Jadi kula panjenengan niku diciptakne ben roh sapa sing enggak ben dunung. Dadi kawula, roh bendara, roh Gustinipun. Terus amal mendekatkan diri kepada Allah, kersane kenal marang Gusti Allah. Karo Gusti Allah dipun kenalaken marang Gusti Allah. Kados Kanjeng Nabi, para sahabat dan para solihin ingkang mendahului kula panjenengan, guru kula panjenengan sedanten. Mereka itu sudah diperkenalkan kepada Allah. Akhirnya ngerti dadi dununge kawula, dadi dununge menungso. Malah hati-hati. Niate hati-hati, obahe hati-hati. Piye carane kemudian menyadari betul bagaimana agar saya itu selalu taat kepada Allah. Aili ya'rifun aili wahidun. Niku wae ingkang nafsiraken niku Mbak Arifin. Tujuannya adalah setelah kenal kepada Allah untuk mentauhidkan Allah. Lek saged semua amal itu kemudian didasarkan kepada tauhid, nah itu kalau kemudian amal yang ditauhidi itu adalah pondasi bahwasanya kita akan mendapatkan ridhonya Allah. Jadi kewabeh niku dipun tauhid, diyakini semuanya ini berasal dari Allah. Kesehatan niki
disehatne Gusti Allah. Kula panjenengan klumpuk ngene iki dikumpulne Gusti Allah. Kula panjenengan niku gerah lara nyandang lara niku sing gawe lara Gusti Allah. Akhirnya ngoten, obah akhirnya nyuwun jembatan kita, tawasul kita untuk kemudian mendekatkan diri kepada Allah, nyuwun ning Gusti Allah. Sambat ning Gusti Allah. Kula panjenengan kok omah ditekakne karo Gusti Allah mriki. Kula panjenengan saged kenal Islam niku akhire karo Gusti Allah diimane iman marang Gusti Allah. Jadi disadari seperti itu, ditauhidi semuanya, sehingga kemudian semua amal kita itu didasarkan kepada tauhid yang didasarkan juga kepada niat yang baik, dengan harapan semua yang kita lakukan sebagai hamba itu betul-betul hamba yang diridhoi oleh Allah, dan itu menjadi harapan kita semua. Mudah-mudahan sedanten jamaah ingkang ngumpul menika sedanten awalipun wabil khusus ing dalam amaliyah rutiniyah ing dalam menika dipun ridani dening Allah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin dua bab ini yang saged kula saken kita lajengaken ing dalam pertemuan di belakangnya. Walahu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala ala kulli sahabati Rasulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan alamin. Qadaya fi ni'ama wa ghafir wa zida. Ya Rabbana lakal hamdu wa ma yadhu li jalali wajhika karim wa bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nasyhadu bi annaka antallahu la ilaha illa anta. Al-wahidul ahadul fardus samad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya Rabbana wa ya Maulana wa sayyidina ya man wa'ata ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya badi'us samawati wal ardh wa ya rahmanad dunya wal akhirah wa raqibah. Allahumma ya Rabbana wa ya Maulana wa ya sayyidina wa ya ilahana ya man asma kalamana wa tara makanana wa ta'alamu sirrana wa jahrana. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma barik lana ilman nafi'a wa ilman mubarakah wa fahman nabiyyin wa hafidhal mursalin wa ilhamul malaikatil muqarrabin. Akrim bijudatil qalim wa suratil fahmi wa haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.